Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama aku tentunya vlogku hari ini. Alhamdulillah, semoga semuanya kabar sehat, diberi sehat panjang umur, rezeki berkah barokah ya, guys. Okay. Alhamdulillah, aku hari ini mendapatkan rezeki adalah mendut. Kalau aku itu bilangnya ini mendut, guys. Aku ngarani ki mendut. Lek ning Indo soalnya ki bakale tepung, ketan, dibuntel godhong pring, terus jerone iki dikeki sayur. Lek ning gone dhewe mendut kan tepung ketan, terus jerone gula karo klopo. Lek iki jerone sayur no, guys. Lek ning kene buntel godhong pring, lek ning Indo buntel godhong gedhang. Tapi rasanya ya alhamdulillah mantap jiwa raga sepanjang masa. Awan ki aku mung wis masak tapi hari ini dikon maam iki ya wis aku manut karo ibu juragan. Dikai loro-loro aku loro bibikku loro no bes. Jadi lek mangan siji jarene ra warek, lek mangan kon maam loro ngono. Dadi ya aku manut-manut saja. Rasane enak mantep gurih iki, legi gurih ngono bes. Enak legi-legine nek gurih-gurih tepunge ketan iku dikai koyo legi-legi. Terus daleme iki rebung, sayur rebung dicincang-cincang ngene iki karo tahu koyo tahu kering ngono lho bes. Dicincang-cincang rasane yo mantap jiwa raga sepanjang masa. Kalau di tempatku iku ngarani yo mendut. Cuma iki mendut asin, nek ning Indo kan mendut manis ngono bes. Aku lek mangan siji ora warek, jadi aku mangan ku loro, guys. Ya lek ketan iku kakeh yo liyer ngono kuwi, tapi lek ora dimaam yo mubadir, dikarenakan karo majikanku kon maam ngene yo wis lah manut aku. Yang penting kan kita ku kenyang, warek ngono lho. Apapun yang diberikan majikan iki disyukuri ae, alhamdulillah. Yang penting wetenge kisenan ora sampai kurang maem, alhamdulillah disyukuri aku ning kene ora kurang maem, guys. Ning kene alhamdulillahirabbil alamin maem opo ae alhamdulillah ono. Sementing arek duwite pokoke. Eneng duwite pokoke maju ngono lho, guys. Tapi iki lek ngekake majikan, mantap jiwa raga sepanjang masa. Rasane ki asin-asin, gurih-gurih, legi-legi, pokoknya ki yo mendut lah, bes, mendut asin. Mantap. Mantap toh? Mantap jarene sapa ora mantap. Enak. Rasane ki mantap lho lho. Disyukurae pokoke, terima kasih buat Bu Bos. Nah, iki guys, aku mau masak sayur talume, iki ening ayam bakar, terus iki ening telur. Ini telur, iki ening ikan goreng ngono ya, guys. Iki sing wis tak goreng. Dadi aku maamku iki loro iki tak campuri sayur soalnya larang ini aku liar, guys. Aku liar lek ramangan. Soalnya iki tepung ketan, lambungku kok kambuh. Jadi tak sewender dua potong. Iki buntelnya godhong pring, bes. Carane buntel ngene iki. Carane motong yo ngene iki. Dipotong-potong, digoreng-goreng. Buntelnya iki segitiga wajik ngene iki, bes. Iki asli iki godhong pring. Murni godhong pring iki bukan apa. Mantap to. Tak luru, bes. Enak banget rasane iki yo, menul-menul koyo sing tuku. Sing tuku majikanku kok. Jos gandos Marco top. Bibikku mangan siji kambe sego, bes. Aku mangan iki tok loro. Dadi yo alhamdulillah kenyang mar kenyang. Warak mae mak loro warak wis aku isih tambah ngangge sayur ben ojo liir, bes. Kayak sayur ijo-ijo ngono ben ra liir. Terima kasih, selamat menonton.
Alhamdulillah wis wareg, Des. Terima kasih buat semua yang sudah menonton saya. Jangan lupa di subscribe, like, share, dan komen. Lukis subscribe gratis. Ojo lali bahagia. Murah sandang pangan, seger kuarasan. Yang penting bersyukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video selanjutnya. Bye-bye.